Wah, kleresan bahwa jenengan teng Saben iki. Kleresan sanget. Loh, ana apa, Dik? Kok lah aku ya ben esuk ngeteri sarapan iki wong-wong. Iki lekas nggarap sawah iki. Ngeten, Mbah nuwun sewu. Sawah kula mang tumbas ya, Mbah mang tumbas. Pun judeg kula pun judeg niki. Lho. Ana apa kok ujug-ujug sawahe didol kira ya. Eman-eman lho, Dek, eman-eman. Ngeten lho, Mbah. Niki pun 3 periode niki, nggih to. Pun ping 3 niki anggene kula nandur niku jan gagal total ngoten lho, Mbah. Lah iso gagal iki apa anggonmu nandur kurang apa to apa ora kok ramut ngono apa piye? Kurang ramut pripun wong kula niku ben dinten niku ibarate teng Saben. Masalahe kula sambi nyambut damel lintune ngoten lho. Masalahe mboten kula ramut niku mboten suket tukul ya mboten enten anggen kula ngramut niku. Lah terus bape apa, Dik? Bape niku wayahe nyemprot, wayahe ngrabuk niku kula mboten gadah arta. Ajeng wayahe nyemprot, wayah wereng nika kula nyambut damel to nggih, kula sambi kerja nguli niku lho, Mbah. Nah, des wayah nyemprot kula dereng bayaran. Lajeng nyuwun teng bos kula nggih pas dereng enten pencairan dana. Lah niku wayah nyemprot mboten saged kula. Lah ora dianu to, Dik. Sampeyan ora nyilih dhisik ning toko obat apa ning koperasi ngono. Wah, niku pun nate, Mbah. Kula gaya njajal kula niku. Raget kula silihne sedanten. Rabuk pul kancane tuku rabuk sing apik, kula melu sing apik. Kancane nyemprot potong leher sing apik, kula tumbas padha sing apik. Lah ya wis apik bener ngono. Masalahe niku wayah panen niku kula sadhe bleng. Lho, bleng piye? Nggih namung nggih nyaur utang tok. Wis nggih nyaur utang tok. Kula oleh ya ming oleh nggih mangan tok. Beleh malah rugi hitungane kula. Weh lah dalah kok ki anu obat. Lah niku jarane standar lho, Mbah. Standarte wong-wong niku lho kula niku. Wah, iki wis njiran tumbas ya, Mbah. Njiran tumbas. Nek kula tak usaha napa ngoten. Aja, Dik, aja. Terah iki para tani iki nek tandurane tanpa diobat kanthi karo sesuai standar ora panen lho, Dik, ora panen. Ngono ya. Mergane cara lemah iki ora leren nek nanduri. Ngono. Pari terus biasane bar pari dhelé, bar pari jagung iki pari terus terus eman. Ngono ya. Wong lekas saiki usme dos ya, lekas didos ngono kae. Dose urung mulih ibarate sedundangane traktor arep ditanduri neh kan ngono. Dadi obat terus obat jane aku ki ya prihatin ngono. Lah obat walange ora oleh mangan, manuk ora oleh mangan, diobat, cek terus diobate engko parine dipangan manusa. Jane ora apik, jane dhewe ora apik. Tapi piye neh jamane wis teko kuwi, nek ora diobat ya ora metu, lah ya ngono to, Dik. Lah nggih, pun mang tumbas ya, Mbah, mang tumbas. Ora, Dik, ora. Aku ora iso lek nuku sawahmu. Ora kok ora duwe duit ki ora, Dik, ya. Nek sawahmu kok dol ya sawahmu karek kuwi. Eman-eman kok mung trimo kok nggih nuruti nepsumu kuwi eman-eman ya. Ngene wae aja didol. Lah pripun lho, Mbah? Nek kok didol engko cures ra duwe sawah ngono. Manggade mawon. Lho, ora iso. Gade yo tak gade duit entek engko ora duwe cekelan neh kan ngono to.
Lah terus solusine pripun Mbah? Wah, solusine njiran paringi solusi pun. Ngene ae Dik ya, anu tak paro ya sawahmu tak ragatane ya ta. Ya ben diragati cah-cah ae sisan kaya mepet karo sawahku ya. Tak ragatane engko hasile kuwi ya tak wehi ngono. Dadi ben panen ki awakmu sik duwe kaya. Ngono piye ngono? Wah nggih Mbah, matur suwun Mbah wong nggih. Kula pun wis ora iso anu Mbah kula ragate wis sak gulu. Pas ora panen ya lemes kula niku, lemes plung. Kerjane ya tingge niku tok. Niku tenaga kula iso ora mboten kula itung lho Mbah. Lah iya wis ngono engko ya. Wis tak ragatane sisan dadi engko ben panen awakmu isih oleh anu Dik, isih oleh panenan ngono ya Dik ya. Oh nggih, nggih Mbah. Matur nuwun nggih. Matur nuwun.